Ugi kinaryon jampen eros bentaripun swasana petenin jangkepi regengipun swasana santawis prakadang sedayu inna Allah Allah. Sowan ono laladan karang asem rudung. Nggih. Wah, aduh alhamdulillah, Nduk. Sowan nondalipun Bapak Paryadi, Ibu Gye, Sri Purwati. Nggih. Wah, ya panjenengan iki jebul juragan apa nggih? Toko Oval Jaya sedia material sembako dan elektronik geser grosir dan ecer. Oh ngono, tegese digeser medun termocone grosir. Iya. Wah, nek apa barang? Melayani charter bus lho, Mas. Kene arep lunga karo demenanmu. Wah, anu. Hah? Aku nek mangkat karo demenanku saiki ora travel. Lah, numpak apa? Aku nge-grab, boleh aman. Oh nge-grab, oh nge-grab. Iya. Nyilah mobilnya kancane wis konangan. Ganti nge-grab ya. Jadi ngaturake segeng siang rumian ya Mas Besar, kakak Moro Rawoso yang ingin hormatan, segala lenggahan kan di sekecoh. Ugi ya. Sekumpanggian kula kali yang saat rombongan, sadayu lagi. Masuk deh. Saking sentuh kayangan aku, Sariba ya lali saya ngondang. Susu netro. Njok. Kok njok ki, njok nah, susu nis. Susu sapi kuwi lho. Lah iya umpama awan-awan iki hawane rada panas ta. Ngombe susu manget-manget kae, mak seruput. Ger. Sending susu kuwi kok. Sending aja, sending aja ngombe vodka, bir, ciu ngono ya Le. Ndak apa-apa. Engko ndak wawah. Ndi wae ya. Lupute wawah malah mususi nang mobil. Ora urung mesake kancane, ya. Oh alah lele. Kancane tanggapan anggarane mepet malah jek ngecake mobil. Lah iya. Dadi ngombene susu wae ya Le. Mbek aku kok kae kok. Aku mukok yu. Mulah kon jambangan. Mantuk malah wabah. Sing siji mususi. Luput nger serat dadi ngopo, nggo pengalaman le. Ya suka panglipun nok katur ki rawuh para tamu kinurmatan, kinaryon jangkepi regengipun swasana lumantar kadang-kadang sedayu. Halo Mas. Babi dulu babi. Hana kuseng pekos dewe ya oper di inah mumpung sone pinuk isa saya lah sone penau yonjurang buat terus ke mula aku tak ngengeng aku kan mikir konco ngono ngono telek pomo ra penak tak entek dhewe malah okay. Bisa pintar sekolah yen wis bisa nyambut gawe alah-alah kudu mlaku sabener iki son gawan mulo ya dirasake rada kepenak jane telah rada mundur bareng diingenane wong bakal wesi. Kok bakul wes iki suarane njur piye? Dibekuk tayange gogrok. Heeh. Digecek malah brebeki kuping. Gusti. Saiki penak ya, Bayu Putra. Gawe kok ora jenak aku. Cep meneng ngger anakku aja pitik. Nangis
iya ngono. Anakku sing bagus dewe. Halo, halo. Besok pintar. Lalin dedonga kanggo adik Muhammad Aufa Naufal Kiram. Nggih. Anggenipun sampun kepareng kaislamaken utawi kakitanaken utawa ditetakke utawa disunatke ing tundha wingipun dadosa putra ingkang sulih bekti dumateng keluarga agama nusulan bangsanipun. Amin. Oh iki mau iki critane iki judul iki ngetok manuke Dik Muhammad to. Piye to? Lah iya to, bener ora? Kitanan iki lak ya ngetok manuk to. Mbah jenenge iki ya ana sing ngarani manuk. Ana sing ngarani kae kok aku. Lah iya, mau ni jek kaya petelot saiki nek heleme. Wah. Dipapaki. Iya, dipapaki. Kowe wis tukul aja kaget ya. Ana sing ngarani tembung kuwi sunat. Sunat. Sunat kuwi sing tegese sudah selayaknya seorang pria melaksanakan. Nat dan nantinya akan menjadi anak yang soleh. Amin, Mas. Kuwi wong sunat. Edine wong tetak ngono, tetak kuwi ya telah melaksanakan sunah dari Nabi Muhammad, sunah Rasul. Tak akan rugi walaupun kulitnya dipotong sedikit. Mula kanggo Dik Muhammad, monggo ing sak teruse Dik nek wis bar sunat rada ngati-ati, dadi cara gaman wis landhep. Landhep. Ngono nek kumpul kancane sekolah sing wedok-wedok ya diati-ati, ngono nganti nyenggol mlentrung. Kok mlentunge sing mlentung ngapane lho? Kok kaya kowe ae. Ora percaya engko Dik Muhammad kon nyenggol-nggolmu ora mlentrung. Gak aku. Iso mlentrung ora weh. Ya coba engko tak inguke nggone Dik Muhammad. Opo iki? Urung-urung kok wis liwat. Kon kuwi rasane kaya ngopo kae? Kowe rasah, Gong. Karo ngopo iki kok ya ora iso muleh. Malah njlungup. Ning ana hikmahe kok. Karo kae jarane. Dadi mulih saka jamban wingi njlungup karo mususe ana hikmahe. Ya enek. Penitine tambah anggota kok kae. Dayane njlungup tambah anggota. Ya penitine iki nggawa motor nganti jungkel ning kalenan. Mbok spen. Ora apa-apa. Ora apa-apa, cah lanang kok. Pinara bocah sedayu ra mungkin. Oh, oh. Ngomong pro kadang sedayu yo. Halah.
aja mung pijarna anggis dadi bocah sing wasis pinter maca lan pinter nulis. Jadi undui wong sing abang ora goreng duwe bojo aja di rusuwi wong sing legan ora goreng. Macul rana durahane tak kangeni kok omahe adoh arep tak susul ora ngerti omahe dari mana datang nyalita mas dari sawah turun ke kali kali mana mas datangnya cinta dari matur sembah nuwun sawetawis saking keluarga ageng sedayu wonten